guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Inarati, channel yang siap hibur dimanapun anda berada. Oke guys, ini tadi posisi ada di jam 10 lebih 5. Jadi ini Sriwi Kutil, Sriwat lagi ape podo teko kabeh ya. Terus iki kontenku sing prank dek bengi kan urung tak upload ya toh. Soalnya aku nek wis tak upload dhisik mereka mesti ngerti. Ngono dadi iki ijek tak tahan urung tak upload. Engko bar iki langsung tak upload nek mereka wis merasakan kentang jahe sing dek bengi wis tak jajal ning Lina karo ning gone Mae ya. Terus iki sing asli iki aku ndek bengi iki yo. Kuwi iki wis duwe ide, guys. Sing asli iki sing ape tak kena prank kuwi iki Mas Dimas, tapi sing kena lah mumpung enek Lina ambek Mae yo wis sekalian ae. Iki dadi ditunggu saja engko pembalasanku nggo Mas Dimas opo. Ngenteni lenone ndekne guys yo. Ngenteni lenone ndekne dalam arti ndekne iki ora persiapan, ora ngetarani koyo ngono kuwi yo. Dadi ditunggu saja yo guys yo. Iki wis karek ngenteni Sri Kutil. Terus kae apa jenenge ape tak panasi sik ning microwave. Dan iki aku lagi bar adus ndek mang yo bar apa jenenge dulang kinara sing ngene sing ngono soalnya iki esuk nek mau iki ndekne bar apa jenenge bar tak mandino kuwi iki ndekne ternyata bubuk neh guys. Ngono kan tak tinggal apa jenenge nganoni pakane kuwi mang to. Kuwi ya wis akhirnya iki mang lagi tak dulang sekitar jam 9:30-an tak akeh alhamdulillah. Menune ya kuwi nganggo telur ayam, terus nganggo hati ayam, nganggo sayurane wortel mek buncis. Wis kuwi. Aku sing asli pengen guys blonjo ning Superindo ngono. Tapi ndadak leren ning Bojonegoro. Ya wis ki ngenteni Sri Kutil sik ya. Cus. Ngacak-ngacak ya. Adik besar kamu mulai sekarang aja ditekno, Mak. Aja ditekno sik, gak oleh. Belum boleh ya. Ayo, kakeknya belum boleh lo ya. Adik pokoknya belum boleh berdiri. Belum waktunya ya. Ini kemarin yang dikasih sama Mbak siapa ya konfirmasinya ke Mbak Jessica, guys. Bajuke kuwi baru, Mak, kembaran karo Elsa. Elsa hari ini ke Surabaya. Ke kebun binatang. Dadi ki mang Mas Mandor libur. Tapi engko yo gawe konten, Mak. Ngono. Mungkin ngupload nek gak boten nggih. Kan iku lek kali Mas Agus. Mas Agus ngajeng niku le. Lah niku ngono ceritane. Mak, iki engko kan bocah-bocah teko, cacah kan teko. Aku ndek bengi kan wis goreng sing kuwi ya, sing mbok ocekno kuwi ya. Lah kalau mak ketane sing teko, Mak. Engko ngomong ae, ape tak jajalno ngomong ae, iki gaweane mak apa yo ndang dijajal ngono yo jenengan pokoke kerja sama ambek aku yo. Kayak kita wis ana sing teko kok e. Sik Mak, tak siapne Mak, sapa kae sing teko. Ayo Mak gak boleh. Mbak Palupi nganu guys sudah datang terlebih dahulu. Dia mau sampean ngirim ning grup kuwi berarti ki walah jamur lumute wagi. Usum jamur lumut nah iki. Kan udan deres, Mak. Mak, lah iki malah mau trimo ning ngarep omah, Mak. Iya, Mak. Ya Allah, Mak trimo ning ngarep omah, trimo ditil ngoten iki. Mesin wagi. Empot dhewe langsung sak kerno. Lah kebuka kei. Astagfirullah. Tapi wis tak ubah. Kok iso ya Mak tanggaku ngono kuwi duwe panenan kok ora dikeki aku ya Mak. Engko tak jupuk dong. Ora usah, makasih aku wis gak usah aku. Aku ki Ora wis. iki dia Ora usah. Wis emoh. kok ada dhisik. Mah. Dan iki jas ayo nganu. Apa golek jamur lumut aku ngono. Kok masak nek nek sing delok nek dek iki ngono. Karo kok ki ape tak gawa kok to. Masak ki mare iki pemirsa ki yo piye yo. Kadang yo ora nek sing delok padahal kontene yo api-api yo. Soale ki nek masak ki rekoso tenan, guys. Urung ngenteni masake mateng. Urung kok apa? Kacek, ocek-ocek ku mah. Urung kok genjong-genjongi bahan nek. Heeh. Heeh. Dadi memang rekoso lha engko nek wis konokane usahane rekoso tapi sing delok ora tapi kan yo maksudnya ngesakno cah-cah Mak. Tenagane iki lho aku sing anu wis Mbak jarang-jarang ae konten masak. Aku yo ngono. Lah tapi kadang iki digawekno konten apik yo pemirsane yo ilang iki Mak. Ketoke iki nek jamur lumute ditunggu ketoke yo. Ketok iya tapi
maksudnya kan kuwi wis berulang kali ya yo Mbak yo nek jamur lumut ki. Tapi kok yo maksudnya jek akeh sing request ngono kuwi guys, lho. ya ora nek yo engko tak lakoni soalnya jek wegi. Bener-bener wegi. Yo coba blok. maksudnya engko komentare bening video iki lah yo Mbak yo. Kalau misale akeh sing berminat engko tak budali. Heeh. Iya, guys. Yo wis ngono. Kayak aku mana sih ndek bengi ki? Lina. Ya Allah, rupane nek dadi ngene, Mak. Iki lho. Ogak tak goreng neh. Iki, Mbak. Ogak tak goreng neh. Ora Mas. Iki lho. Dek, gak boleh, Dek, gak boleh, Dek. Kok kowe iki ape ning ndi le, Dek? Gak boleh. Ora salah. Lho, ngono Dek, pengen ngadeg, pengen nganu kok Berdiri kayak gini bener. Mbak, Jaluke ngono-ngono kuwi. nyoh iki jajal. Iki gaweane. Apa iki? Ora roh iki ki upek ndek bengi ki kan Lina, Repa kan ning kene kabeh. Salwa Bering. Iki make ndek bengi wis jajal, tak gawe konten ki aku kentang sing kuwi lho. Ndek bengi kan aku masak empasi sing ning konten Repa kuwi le. Tapi yo rupane koyo ngene. Iki soalnya kan dawu kuwi. Kentang dawu-dawu kuwi, dawu-dawu ngono kuwi. kentang Lah yo sing dikek dawu-dawu ngene iki. iya sing koyo ning ndek niki pengen ning ngono kuwi lho, pengen ning apa jenenge? Jale. Abu dewe kok jale. Meneng ayo yo. Jai papamu. Meneng ayo yo. Cok ando sapa-sapa yo. Engko men kena kabeh, meneng ae engko bar iki Mbak Jessica kabeh. Lele, kilo bar di. Meneng ae. Wis to, penak-penak kok. Iki sing asli aku ki ape ngeprank Mas Dimas sampe bales. Lah sing kena Lina karo Mae deh. Wis, Mak ngenteni korban selanjutnya. Iya, Mak ya. Tunggu saja. Ngomong tentang iki kok sak penting-penting. Dubu-dubu. Tapi kenal sing asli omong batin. Batin. Aku wis mencurigakan kentang kate alat-alat rupane gitu. Kinara nginget ya aku kata. Maaf ya, Nduk. Kuwi iki klambi dikai sapa, Mbak? Mbak Sopo aneh ning WA kuwi. Mbak sapa? Mbak Sopo urung tak delok ning profilnya tapi wis berterima kasih aku lewat Mbak ini dikasih Mbak siapa kemarin lupa aku. Ini lo baju Kinara yang anunan karo Elsa tuh loh. ning HP. Iya ning HP kuwi. Nanti tak lihatin. Terima kasih ya Mbak. Kemarin wis tak WA. Siapa Mbak? Ora arah sini. Yes pokoknya kemarin ada WA kita iyo. WA niki ning WA siapa sih? WA admin. Oh ning gini WA admin yo engko bari tak delok Sudah dipakai Mbak. Terima kasih banyak. Kapas. Iya cantiknya nih. Masya Allah. Mbak, iki yo meskipun gak pokrong ini sampean jajal sithik yo. Iki dek bengi iki hasil olahan ki mang anu sing wis jajal Mbak Palupi. Tapi yo sepurane rupane ora pokro. Kuwi gaweane Salwa, Lina karo Repa dek bengi pas bar gawe empasine Kinara. Bismillahirrahmanirrahim. Iku apa? Suk, iki lho Nduk, jajal Nduk. Kabinet iso garis-garis kabeh. Iya, iki kenapa? Jajal sik Nduk. Kuwi kentang no kok, tapi rupane ra pokro. Lah dek bengi. Dek bengi nganu, hasil apa aku gawe empasi ku lho ijek kuwi. Gue amis kan? Ay ngenyek ile amis jare. Dirasakno tenanan ngono lho. Kok kentang. Kok Kayak ada bumbu ikan nih. bumbu ikan nih? Piye le? Ilatku mati ya. Mesti Mbak Jessica suka kan? Enggak. Murah. Ya ngomong tau kalian. Eh, Lang kuas.
nyokot aja langsung buagi. Ya, ya. Pak cuweten. Waduh piye iki? Ya pedes sih. Duh. Lah yo kuwi apa? Apa mbok? Ino, entekno lek ngono nek Ino. Dene malah tangkap-tangkap iki darane. Jangan dia. Iki karek Rara meneng ae lho yo. Kabar iki Rara meneng ae. Iki nek wis kena kabeh meneng ae. Apa Mbak? Jahe. Jahe. Sama masak. Aku ambek Salwa ndek bengi. Ora ngono le. Aku ki kan apa jenenge sing asli ki ape bales Mas Arifin yo. Lah ndek bengi ki enek Lina karo Mae. Yo sing kena yo Lina ambek Mae ndek bengi. Lah terus ki emane yo. Kan regone jahe yo larang yo Mak yo. Tolong nak jahe kalau langsung niku pinggirnya nak. Sama mengke badan iki enten meleh mak niku. Ora, wis entek jahe rong plongkol entek langsung. Kalau seonjot kalau apa Ya Allah. Inu Ija sak tampah. langsung lanang langsung wedok acarane. Ya gak apa-apa iki kene berarti. Ning untu hemplek le. Nyuwun langsung masane. Ya Allah, Rara wis meneh. Wis men Rara. Oke. Biasane Iya, caku iki kok. Mau ngono terakhir. Iya, caku selalu terakhir iki, guys. Oh, jaluk dihukum tenan kok. Ora, kalian kenapa iki? Iki lho klambi ndek iso janjian kalau wonge. Oh, ndekne berbeda sendiri. Beda gak garis-garis ora? Ganti lah garis-garis. Duh. Garis-garis. Atek nek katokem wis nganu ra. Katokem wis apa wis senada mbek mereka. Karek kuwi lho, karek klambinem karo kudongem. Ganti garis-garis. Nek gak pager-pager. Kenapa tak perlu garis-garis? Ya ora. Lah wong iki moro-moro teko yo ngono kabeh. Garis-garis kabeh. Kenapa sih Mbak aku selalu padha mbek aku nek gak Anu jajal sik. era. Sini. Mbak dia bikin karya sangat enak. Iki yo tadi malam sih ambek Salwa. Tapi yo karek entek-entekan lho yo kok sale guri. Soalnya Kok sale sapa lah? Nganu nem. aku enak era lho, aku mau tak saonjot ngene. Lah pe dintekno ki mari yo kowe iki yo tekono iki kenapa ra atik iso guri terus. Kawanan. Rara ngene lho, aku ngono wong padha-padha bature aku yo ngono. Masuk Dadi piye ngono gak tak des. Ora yo kuwi ya di anune di kuwi. Anune di ilangi kuwi bon cabene. gaweane Mbak Endah lho. Oh, kowe ora anu kowe. Ora ngehargai aku kowe. Iki mau Kowe enak banget sih. Ditumelan pokoke ditumelan. Iya kan? Kenapa sih? Sampai enake sampai terharu sampai tak telan saiki aku Heeh. tidak sanggup untuk memakannya. Terharu kowe ya. Enak banget. Yo neh ra wong enak kok. Rasa Dek Moi sumpah ngomong enak Iki mang ning konten ki ngantek tak roll yo. Mbak Jessica iki nek mangan iki ngantek sakmene iki lho. Ki dipangan Mbak Jessica kabeh. saking enake. Saking enake. Walah. Ndang neh. Mbak, ora usah Mbak, matur suwun. Duh, ya toh gak menghargai Mbak Ane toh. Iki saya tahu sakmene akeh jane. Suk mamang lho yo entek sak kepel. Sukma yo ora. Kok kowe kok saler dhewe. Mbak Aku paling menghargai Mbak, engko nek Mbak Indah ae. Ya toh. Aku wis di bengi kok, aku wis ngantek wareg kok. Aku yo wis bar warakan ben. Paman besok ge pira? Iya sing Repot Mbak. oke gak repot toh Mbak, gak repot. Rasa Mbak. imbui tak dulang wae. Ah, Ya. repot Mbak. Tak Warak. Cah kuwi terae gak sayang karo aku Mbak Jess, wis ketok Mbak Enak Jess. Mbak, enak Mbak. Wis ketok aku wis lara ati ngene iki aku wis. Makasih lho Rayo. Di Sumalan. Tenan aku paleh tenan lho iki bar iki ya kowe. Ayo Mbak. Ben. Halo Mbak. Ayo gawe film yuk. Ayo film apa? Bar iki dibahas yo. Iki kan wis enek rong konten iki. Iki mikir iki kowe. Kene syuting iki bar iki. Film. Oke. Drama. Jadi gak menjadi diri kita sendiri ngono loh. Tidak menjadi diri kita sendiri. Kita memerankan orang lain. Acting. Kin,
Ya. Kenapa melok video di film kok? Le. Bocah kok senengane main mojok ngono. Lah yo, senengane ndene iki menyendiri, mbah ning tengah. Duh, ya toh. Maju, Nduk, maju. Maju sini. Maju. Ambil. Walah kuwi mang makme entek wagi, guys. Entek wagi di mang. Kim, apa pola piye Kim? Capek. Capek, Mama. Wes guys, nanti dilanjut lagi ya, guys. Cus. Terus bar tak mie, guys. Iya. Oke guys, kita mau mencoba membuat drama. Jadi ya drama ini gimana wis tak tulis ya alur ceritane. Engko aku ngeri. Mama Kinoi jadi sutra. Iya, loh makanya aku butuh koyok Salwa apa Lina. Nek Lina kan maksudnya engko ndang duwe anu Mbak, soalnya dene pas prainan ambek kancane. Salwa apa Repa kan nganggur to maksudnya to. Tak kongkon nganu behind the scene maksudnya. Iya, ngono. Jadi maksudnya enek konten dadi karo konten sing ngono lho, enek behind the scene ngono. Dari belakang kamera. Iki guys gorengan wis dadi Mang. Masuk manteng mah. Iki kenapa ndekne tek anu? Soalnya ndekne akan menjadi seseorang yang sangat menjengkelkan kalian. Jangan dibocorkan dulu ya, jangan dibocorkan dulu. Iki yo sepurane yo guys, nek semisal maksudnya iki yo Rara atau Sukma, adik-adik kuliahne koyo Lina, Reva, terus juga Salwa, maksudnya urung iso istiqomah berjilbabe yo Mbak. Yo didoakan saja, semoga maksudnya adik-adikku kabeh iso istiqomah, jadi maksudnya gak lepas pasang hijab seperti aku. Ndek kayo pernah kok di apa maksudnya di ku lho Mbak di fase itu. Ndek kayo aku pernah kok. Lah iya. Laki-laki wis umur ki ae wis ayo. Nek cuci nom-nom mesti tetep lambat laun bakalan nganu ya Mbak, mudeng dhewe ngono lho. Gak apa-apa, guys. Keputusan diri sendiri, guys. Kita enggak bisa nganu uang panjenengan semua harus gini. Semua ada kembali pada dirinya masing-masing. Semua ada prosesnya kayak ngono kuwi lho. Dadi kayak Rara, Sukma ngene iki ya besok nek semisal wis wayahe ya bakalan pinter dhewe ngono lho maksudnya. Ya. Jadi meskipun kene kuwi sebagai mbak-mbake guys yo, kene kuwi maksudnya yo ora langsung tek ngwandani sing sekirane iki heeh menghakimi, maksudnya iki kene yo ya Allah kuwi iki anake wong, kuwi iki anake wong. Engko nek semisal kene keras-keras atau piye engko ndang loro ati, bocah duwe loro ati mbek kene kan yo gak mudeng kan. Makane kene iso ning ngandani yo sewajare ae. Sekirane anu gak wani guys awak dhewe koyo Ora melancang abang. ndah koyo ngono kuwi. Wajar umum mecah nama aja. Yo kene pokoknya nek semisal ngandani sing apik-apik yo tetep yo Mbak yo, wong kene sebagai wong tuwek kan yo tetep piye-piye mbek adike kene kan yo ngandani ning tapi yo kembali lagi maksudnya seperti itu. Pun juga karena yo wes bisa kan wes demse. Sana pada porsi orang tua masing-masing. Ya wis guys, segitu dulu ya kontennya. Iki aku apa nggak garap, ditunggu konten nanti kita mau ngapain dan bagaimana ceritanya. Turu lagi ae. Lha kowe berkondi. Waalaikumsalam. Berkomah. Urung adus ngapain atus? Loh, saking pundi niku? Ngopek ngopian. Oh, dititipke. Terima kasih Mas Nopek. Terima kasih. Monggo mak gorengan, Mak. Nanti kita gorengan. Jaminan, yes, ngeri, Mak. Kandani. Kandani kok. Oh, enak ya, Mak. Kandani kok. Iya, Mak dedel matane ngantuk parek kan.
Monggo mak gorengan mak. Oh alah. Yes. Lembe mawon iki ngon ndek wau mak entek waki kok. Tapi aku yo pengen. Gorengan nah. Oh alah guys. Wes ya, oke, ditunggu konten selanjutnya. Doa terbaik untuk kita semua, moga-moga diberikan kesehatan panjang umur, rezeki yang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh, pejuang garis 2 semoga nanti diparingi momongan sing soleh-solehah, sing sakit ngangkat derajat wong tua, sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Kita pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.